bisa-bisa kanggo teko. Simbah, Dene ibumu sekloron tak tuduhke wis mati. Dene upamane takok wong tuamu. Wong tuamu iki biyen bupati ing Sukodo. bupati wonten ing Sukodo. Jenenge Udo Pengrawit. Mula ora mokal. Duwe anak mergo kowe anak apa Udo Pengrawit. Udo Pengrawit. Menika Mas. Ayo bakane jaran purnomo jaran. Simbah. Sak sampun kula mangertosi dhateng lembaranipun sejarah ingkang sampun kawri yen to kula jaran sari kok sanes anake wong pidak penjaraan sanes anake wong kere pacu kiling bale-bale longan bebasanipun nanging sejatosipun kula putranipun sesembahan wonten ing Kadipaten Sukodono boten sanes nggih Rama Adipati Kudo Pengrawit nanging ngeten kembang yen to kula sampun mangertosi dhateng Sudarma kula nggih bapak kula prayoginipun kados pundi to Mbah? Sudah tenane kula kepengin kepanggih kalian Sudarmanipun kula. Kowe yen kepengin ketemu, pengin ngarep padha wong tuamu. Lek ana kowe teko ing Sukodo. Ing Sukodo Ing Kadipaten Sukodo. Mau tak tuduhke Kudo Pengrawit. Bapakane janji ana wong primuse kandel primuse. Iku wong tuamu. nanging ngeten kok. Yen to kula kedah laras padha wonten ing Kadipaten Sukodono pinanggih dhateng Rama Adipati Kudo Pengrawit. Kula lak nilaraken panjenengan piyambak to, Mbah. Aku wis tuwa tinggal iki. Ora apa-apa. Aku wis tuwa pamane. Kok ana patiku tangga tebale. Mong wae kabarke wae. Lamun aku sak kuwatan iki. Wis nggalo wis rika teko menyang. Yen kados mekaten medal saputra pamit. Namung nyuwun pangestu panjenengan ingkang kula suwun, Mbah. Tak pangarsani kaya yeline Tirta. Ya, sampun pun pamit. Atos satus wonten ing Pertapan Mahameru nggih, Mbah. Menapa? Aku nek ora niki ninggal aku. Aku di wong tuamu. Ya, ya pernah yang modal. Ya aku saben dina dinemu. Bapakmu ora duwe. Rampung timu bapakmu napa bali. Say